Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-ilma arfa'as sifati al-kamaliyati wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Alladzi khassa man syaa min ibadihi bil ma'athiril hikamiyah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi khassahu wa ta'ala bi jami'i kamalatil ubudiyyah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladzi mala'allahu ta'ala qalbahu min jalalihil a'la jalla wa ala wa ayyanahu sallallahu alaihi wasallam min jamalihil asna fasara sallallahu alaihi wasallam masruran mansuran wa ala alihi wa ashabihi wasalikin ala nahji fanalu khairan wa firman amma ba'du fayaqulul murtaji fayaqulu al murtaji Ghufral Masawi ing den sepurane kesalahan Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi. Hadza syarhun wada'tuhu alal kitab al-mustamil alal mawaidil alama al-hafidz asy-syekh Syihabuddin diwaca nahu nggih Syihabuddin Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad Asy-Syafi'i Asy-Syahir bin Hajar Al-Asqalani. Sumal Misri Taqammatahu wa ta'ala bi rahmatihi amin wa samaituhu nasaihal ibad fi bayani alfadhi munabbihatin ala istidad yaumil ma'ad wa asallallahu al-karim ayyan fa'abi al-muslimin wa ayyaj'alahu dakhiratan ila yaumiddin amin. Terus niki kula gadah azam wau sing diaturaken Lek Lukman. Terus kalau ngaji Ahad di kitab niki, terus ngaji Selasa pagi di kitab niki. Nanti yang enggak ikut di Selasa pagi, nanti diumumkan terusannya. Kalau logikanya ini mesti banyak yang nopo Selasa pagi. Ya, mungkin yang hadir itu banyak Ahad sore, tapi jumlah saya ngaji itu banyak Ahad nopo pagi. Sing rumangsa PNS atau sibuk ya ora usah ngaji. Sing rumangsa nganggur ya napa? Ngaji. Wis pokoke ngono. Sing kerja ya ibadah, ngaji ya ibadah. Nganggur ning omah ya ibadah, meninggal maksiat. Dadi segarane taat meninggal maksiat. Ya, tapi ning omah kukur-kukur ya ninggal zina, ninggal maling. Niku nggih taat. Nggih niku napa? Mana jangan naruh anak mati nu seneng sing lepas pulau, iki kula terangno. Apa nek jenengan bingung ning omah ngitung reng, delok tikus liwat iku ibadah. Kok sing darani ibadah ku separo ning mimbabi tarki. Iku ijma'e ulama. Separo taat ku mimbabi tarki. Sing darani taat kan imtitsalul awamir, nglakoni perintah wastinabun nawahi, ninggalo pelarangane pengen. Paham kan ya, jadi ngitung tikus itu ora maksiat. Sing maksiat ngitung wong ayu ning desamu, paham. Nah, berarti nek ora maksiat jenenge ibadah, jenenge taat. Gampang to? Nah, akhire wong kampung-kampung seneng. Berarti bapak kula tiyang sae Gus, nak dalu teng omah Gus, masih kukar-kukur teng omah. Ya sape. Sing perlu dadi itu kiai yo, wong awam penting ora maksiat. Terus niki kula ngrasa utang mbek Syekh Nawawi Al-Jawi ini kula terangno sanate. Terus kula Ahad kemarin itu pas khole Said Hamzah Sato Sidan. Biasanya sing isi ngaji niku kula teng masjid. Sehingga kula Ahad kula tunda Ahad. Kula terangno silsilah sanad kula. Nggih sanate wong sak Indonesia niku sami. Misalnya Mbah Mun niku riyen ngaji kalian Mbah Karim Lirboyo 4 tahun beliau di Lirboyo. Mbah Karim niku ngaji Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari niku riyen teng Mekah ngaji kalian Mbah Mahfud napa Termas. Mbah Mahfud Termas niku ngaos kalian Sayyid Abi Bakar Sato Sohibu Ya'anatid Thalib. Sayyid Abi Bakar Sato ngaji kalian Sayyid Zaini Tahlan. Niku Al Hasan. Pun terus ngantos Syekh Utsman Ad-Dimyati di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak ampun Imam Syafi'i niku gampil, Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Syihabuddin Az-Zuhri, Imam Zuhri ngaji Imam Nafi', boten Nafi' korek, Nafi' ahli fikih, Imam Nafi' ngaos Ibnu Umar menangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku pun. Nah, sebenarnya nak kepeksa tak kok pangeran kula ngaji Gus Bang sing terusno aku kan aku ngapal ora iso. Ada Mustafa ngapal dhewe lali banget malah repot.
Nggih, nak Mbah Mun kangge sanad keluarga, riyen alite Mbah Mun ngaji Mbah Zubair. Mbah Zubair ku ngaji Mbah Fakih Mas Kumambang Gresik. Mbah Fakih Mas Kumambang ngaos kalian Mbah Mahfud napa? Termas. Mbah Mahfud Termas ngaos Said Abi Bakar Sato, ngaos Sayyid Zaini Tahlan. Sause Mbah Mun alim ngaos teng Mekah. Teng Mekah ngaos Sayyid Alawi, Abai Sayyid Muhammad. Sayyid Alawi ngaos kalian Abai Sayyid Abbas. Ya, Sayyid Abbas ini menangis Sayyid Zaini Dahlan. Gitu terus sami malih. Intinya semuanya sama. Misalnya Pondok Peloso ya sama, Mbah Jazuli ngaji sama Mbah Zainuddin Mojo Sari. Mbah Zainuddin kadang Mbah Jazuli yang ngaos Mbah Hasyim Asy'ari. Ya sami terus Mbah Hasyim Mbah Mahfud. Lirboyo sekarwan sami. Lah anak sanad Jawa Mbah Karim Lirboyo ngaos Mbah Hasyim. Mbah Hasyim teng Jawi nate ngaos Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil ngaos teng Pondok Sidogiri teng Mbah Nawawi. Kalian Syekh Abdul Dzar, tapi mboten menangi Syekh Abdul Dzar. Terus Mbah Khalil juga ngaji Syekh Nawawi napa? Banten. Syekh Nawawi Banten ngaos Syekh Abdus Somad, Syekh Arsad ya, Syekh Arsad bin Abdus Somad Budi Banjar. Tapi kepanggil ketemu di Mekah. Mulane Jogja ono ngaji ajane waras. Riyen di antara sanad Pondok Sarang ngliwati Syekh Bakir le. Bakir Jogja. Mboten Syekh Bakir Gunung Tidar sing jaduk mboten. Niku wak sing napa? Duwe tumbak napa? Mat numbali tanah napa? Jawa. Ben gak ono danyange. Saiki danyange karo Mustofa. Ucul sitok iki teh. Syekh Bakir Jogja. Kalau nanti ceritain bapak kulo cerita. Syekh Bakir ku ndak. Jadi nanti aku tahu ketemu ya bapak. Lah cerita kulo. Data sanad itu sama. Terus yang akad ini kulo ngaos teng Khalil Said Hamzah Sato. Biasane riyen nggih bapak, saniki sing donga utawi sing mau itu hasanah nggih kulo. Biasane niku nak khataman Quran sing tausiah ulumul Quran iku kulo terus hari berikutnya Mbah Mun yang pengajian umum. Mulai riyen ngantos saniki riyen bapak saniki gitu. Said Hamzah Sato niku bin Abdullah, ben sampean ngerti. Abdullah niku bin Umar Sato. Said Umar Sato niku kakake Sayyid Abi Bakar Sato sing gadah kitab I'anatul. Sing aran I'anah ku alim-alime wong nggih, Fuad. Saking alime nak maca kitab gede-gede. Dinyak BKKS ini saya Umar. Senang ngene. Kowe nak maca kitab gede-gede sampean muridmu mari bento. Jadi cara bojlokane ngoten. Ngono ku sing ngaji wong pinter tok. Ngaji iku sing penting ku apa? Sehingga Said Umar gadah manhaj nak mulang ku kitab cilik sing kena dihafal. Ya Imriti, Jurumiyah, Alfiyah, pokoknya sing kena dihafal. Intinya beliau di metode wajib muhafadzah. Dan muridnya Sayyid Umar itu Mbah Mat Sarang. Mbah Mat Sarang ibu Mbah Mun. Terus Mbah Mun itu gak ada ibu namanya Nyai Mahmudah. Nyai Mahmudah itu binti Ahmad. Akhirnya Mbah Ahmad itu wangsul teng Sarang majibno tradisi napa? Muhafadzah. Jadi pondok Sarang, Lirboyo, kabeh tradisi muhafadzah niku idene Sayyid sinten Umar. Paham ya? Korbane ke pulau-pulau niku zaman mondok kan ngapal. Lah Ruhin rapal ramunggah kok di sekolah. Dari ada Sarang agar akhir tahun kok rapal Alfiyah ya ramunggah. Lah Mbah Mat Sarang niku ada putri Nyai Mahmudah digarwa Mbah Zubair nglairno Mbah Mun. Nah, kula gadah buyut adik buyut kula namanya Ki Zubaidi niku dadi mantune Mbah Mat. Terus nglairno Mbah Afif terus dugile Lukman. Terus lah Sayyid Hamzah niku Sayyid Hamzah teng Sedan niku berarti Hamzah bin Abdullah bin Umar. Sayyid Hamzah gak ada mantu namanya Habib Haidar. Habib Haidar itu Haidar bin Nabatin Lepat itu Haidar bin Hasan bin Sodaqah bin Zaini Dahlan. Terus mbah-mbah ini muridnya Sayyid Zaini Dahlan. Akhirnya zuriyah Sayyid Umar untuk mantu putu-putunya Sayyid Zaini Dahlan. Nah ini mirip Syekh Mahfud. Syekh Mahfud itu kabundut, niku ninggal lari alit namanya Muhammad. Karena Syekh Mahfud itu gurunya Mbah Munawir Kerapian itu. Muhammad kecil dibawa Mbah Munawir ke Jogja. Jadi buatan diketotong termas kalian adik Mbah Mahfud namanya Badimnya tidak betul
Akhirnya Muhammad kecil itu jadi wong Quran. Dididik Mbak Munawir jadi wong hafal Quran iso sapa. Terus dinekahno wong sugih teng Betengan teng Budi. Betengan teng Demak. Terus dia anak jenenge Harir, paham ya? Jadi Harir bin Muhammad bin Mahmud. Akhirnya kiai-kiai kitab itu kesemsem dorong Jawa edan kepengen untuk sanad kok Mbah Mahfud. Akhirnya mantune Kiai Harir niku yang tiang kitab standar. Wonten putrane Gus Imam Makhrus. Sapa Gus Im gitu. Gus Im. Sono putune Mbah Zubair namanya Alawi. Misanane Lukman napa minduwane. Jadi putu-putune Mbah Zubair gentok putu-putune napa Mbah Mahfud. Putu Lirboyo gentok putu. Wonten sing minduane bojo kula, padha sedo kiri carum. Ya mantune Pak Harir. Terus sampean ro sana. Jadi dhisik guru-gurune terakhir do besanan termasuk keluarga kula nggih besanan Mbah Mat Sarang. Oke, ora usah arep-arep besanan, mari ngelek-ngelek Ipam biasa senengane kok GR. Wah iki cerita. Senengane kok GR biasa wae ngoten. Ben dia ngertos silsilah. Mergo wong nak ora silsilah kados wong ngaji saiki. Wong ngaji kok tanpa guru, kok internet kok buku. Akhire sithik-sithik muni sunnah Rasul. Ora itu. Padahal wonten pepatah man ta'allama bila sehin fa sayhuru setan. Wong belajar tanpa guru, gurune setan. Karena di luar ilmu itu ada akhwal. Mau kita niati suronan, khutbah ya teman-teman. Soni. Tapi kalau berkata kitab niki, mungkin kalau ngaji tak jublik. Kenapa kalau ngaji tanpa guru kok gurunya setan? Karena di luar hukum yang diterapkan oleh Rasulullah itu ada akhwal, ada perilaku, ada karakter, ada ciri khas. Misalnya gini contoh gampang. Semua ulama, mulai guru-guru saya sampai Rasulullah, itu semuanya mengatakan nahi mungkar itu wajib. Tapi mulai dulu itu mereka tidak punya tradisi jadi ekstremis. Meskipun mau yakini nahi mungkar itu wajib. Mereka punya akhwal, punya tradisi. Nak wong nakal ngundang anak nikah ya teko. Mungkulon bolak-balik ngaketno bocah, anake wong abangan, bapake teko tengene kula. Ngapunten Gus, mungkin akate jam 09.00. Kok sakit? Nah mungkin batu dur dan dutan. Nah terus jenengan rawuh sing akad mawon Gus cangkem mulai mesti wae aku terus. Gak kurang ajar tapi. Wis terang-terangan kok bar dhuwur niku. Kula teko iso ana sistem macam artise kadang wis teko. Wis macam-macam macake Mas. Para Mustofa Roy astagfirullah. Lah kula ya ora ro makam kula pangeran ya ora ro. Wong nak kekhusyukan niku wiridane iku salah. Mustofa sering kula nyewu ana wong khusuk teko ning resepsi. Lanang wedok kumpul pada keluarga kiai. Ya iku wiridane ngene zaman wis rusak. Acara nggone kiai lanang wedok kumpul neraka tok wiridane. Ini sering kula tegur, Mbah wiridan subhanallah wiridan kok neraka iki neraka. Sampai akhirnya mau kiai itu astagfirullah. Berarti kalau goblok tenanan. Yang teko ning acara barang kecewa kok kiai saiki rusak. Lanang wedok kumpul neraka tok. Mbah wiridan niku subhanallah wiridan kok apa? Neraka. Ana ajarane Nabi wong kon wiridan neraka zaman rusak zaman wiridan subhanallah alhamdulillah wiridan neraka zaman rusak. Ora ono sing kena dinut. Wiridan diulangno Nabi wal baqiyatus sholihah subhanallah walhamdulillah. Jadi wong nek ekstremen malah wiridane keliru. Paham? Ayo ngomong ekstrem nak wiridan piye tak. Nah tak ono Mustafa ora tak ulang kula wiridane ngono iku. Ngene wong aja nemen-nemen ekstrem. Tapi nak terlalu sekuler ya ora bedane maksiat ambek to. Wis sedengan sak kula iku nak kepeniru sak kula sedengan. Ya ora ngalim ora bodoh. Aku iku wis parah. Tak terangno. Mergo kunane kuno iku taat iku butuh proses. Nabi iku iso nahi mungkar sakwise 13 tahun dadi nabi. Iku sakwise badha Fatih Makkah. Sedurunge niku wis meneng ae, ana apa wae wis meneng ae. Intine kabeh butuh proses, kabeh iku butuh napa? Proses. Lha iku jenenge akhwal. Ya niku jenenge akhwal. Jadi hukum ya tetep nahi mungkar wajib, tapi ana tradisi akhwal.
Akhwal yang dilakoni Nabi ku wong sing ra seneng Nabi kok men dikakeki Nabi, dikai dhuwit di servis. Sampai dadi kesenjangan yaiku wong sing elek dikai Nabi terus sing apik jar. Sampai sahabat Ansor do protes ini ndak adil. Akhirnya Nabi memberi penjelasan, imanmu wis bener, biasa heroik, biasa ngekei. Yes, kuwi terus wae ngekei ben tetep apik. Nak wong abangan senenge dikei, lagi seneng kia. Yes kudu ngono. Jenenge aku ngekei iku ata'allafuhum alal Islam ben gelem napa? Islam. Akhirnya ana istilah wal muallafati qulubu sing diape-ape. Jadi wong iku, lha iku jenenge akhwal. Nggih niku jenenge napa? Akhwal. Kita punya akhwal di luar hukum nahi mungkar itu kita punya akhwal. Lah nek nuruti ngaji tenggene media massa utawi teng internet utawi teng media sosial yo ngeri. Indonesia sudah tauhid, Indonesia sudah penuh dengan maksiat. Sehingga harus kita hancurkan. Orang yang maksiat itu juga orang yang sujud. Zaman akhir tuh orang berstatus ganda. Membunuh orang sujud itu boleh enggak? Nabi itu disuruh merangi orang hatta yasyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis shalat wa ita'iz zakat. Sekarang orang-orang sing biasa dangdutan, iku sujud ta ora? Sujud. Sing biasa riba rentenir ya wonge sujud. Ya sowan kiai, CSR ya dikira pondok mbek masjid. Proposale ya bek ya kok masjid kopon. Orang yang sama. Sing maksiat ya wong iku, sing taat yo. Lah nek kowe ngukumi wong iku oleh dipateni berarti kowe ngolehno mateni wong su. Tapi kan darane wong iku wong apik ya keliru, wong iku sering maksiat. Nah cara aku, lha ora darani ku ora wajib lah apa darani barang. Mulai ora takoki, Gus wong iku cara sampean taat ta ora? Wong iku jenenge ruhin nang takoki wong iku jenenge ruhin. Lha wong apik ta elek? Allah ora majibno aku darane wong apik ta wong. Mau Allah majibno aku nak nyeluk dekne jenenge, lha aku roh iku jenenge ruhin. Ya wis ngono tok. Tapi orang-orang sekarang karena ngajinya tanpa guru memaksakan tahu status orang itu soleh atau tidak. Layak dibunuh apa enggak? Lha itu memaksakan takalluf. Apa? Iku ora oleh ning agama wong kok takalluf. Lha itu sing saya dari guru-guru saya. Paham ya? Jadi kalau nggak ada sanad sanging bapak kulo, Kiai Nur Salim, mbak kulo itu tukang tirakat sini mbak Nur Sam sanging bapak. Di Durian bapak kulo ngaji kalian buyut sanging ibu kulo ngaji kalian Kiai Subedi. Ya terus saat terusnya ngantos tuki Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sampean kudu ngerti, ono tradisi guru ini ku penting. Umpama nuruti tradisi barang hak kudu ditegakno, ngono gitu. Barang batil kudu dihancurno. Iku rana sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah iku ana perjanjian di mana orang kafir Quraisy diwakili jenis Suhail bin Amr. Ngono diwakili jeneng Suhail. Ya, iku ngono tenan, sampeyan ora dadi wong Khawarij. Suhail bin Amr itu delegasi wong kafir. Rasulullah jadi ketuane wong Islam. Ketika Nabi tok Hudaybiyah sing darane napa sulhul Hudaybiyah. Iku ana perjanjian kok ngeten. Mat nang nyeluk yo jangkar. Kowe ora usah haji tahun iki, ora usah umroh tahun iki. Tahun ngarep ae. Dari Nabi yo. Nomor loro nek ana wong kafir masuk Islam kudu go balekno mat. Piye-piye habitat asli ku kafir. Tapi nek ana wong Islam masuk kafir, barno wong kembali ke habitat. Piye gitu. Mangkelno to ora? Mangkelno. Nabi yang liya. Kuwi ku sing Sayyidina Umar marah besar. Saking marah Sayyidina Umar, iki wong-wong sing rodok Khawarij ben krungu. Ya Mas ngono. Saking marah Sayyidina Umar, takoke Nabi ku sengak. Alas tabi Rasulillah, engkau hingga sekarang masih Rasulullah kan. Jare Nabi jawabe tenang bala, iya aku ya Rasulullah. Alasna ala hakin wahum alal batil, bukankah kita benar mereka salah? Iya mereka ya salah, kita yang falima tu tidaniyata lana. Kenapa engkau menghinakan kita? Mau sampai umroh rasido, cek perjanjian yang rugekno kita. Dia toh tesih Rasulullah atau jenis bulan kali? Iya aku ya Rasulullah. Terus Nabi sudah jawab,
Ya aku Rasulullah, wala yudai anillahu abadan. Ora bakal Allah nyonyo aku, wong aku kekasih. Umar gak marani Abu Bakar. Ya Abu Bakar diprovokasi. Kowe cek yakin nek iku Rasulullah. Jadi Abu Bakar ya apa? Rasulullah. Ya cek Rasulullah. Aku ya yakin nek ini Rasulullah. Abu Bakar jawab sambil wala yudai wa abadan. Dene ora bakal disia-sia pangeran. Napas perjanjian itu, wong kafir masuk Islam kon balekno enggak boleh diterima, harus tetap sesuai habitat apa? Kafir. Nah Islam masuk kafir kon ngembarno karena kembali ke di saat itu juga kan Suhail bin Amr itu dua anak Abu Jandal ya. Sinten? Abu Jandal itu dekne Islam di penjara napa diborgol ambek wong kafir. Niku mlaku ngesot mbek Nabi nangis-nangis ya Rasulullah terimalah Islam saya. Bon bergoleh ditaleni terus dari Suhail bin Amr Muhammad ini awal kamu melakukan komitmen Anda masih di depan umum. Abu Jahal nangis terimalah ya Rasulullah saya sebagai orang nopo Islam. Nabi ku ya nyuwun sewu ambek Arodo ambek Ramontolo delok ora Abu Jahal kowe tetep aja melok aku kowe tetep dadi melok wong kafir ae. Jare Umar Sidin Umar ku lucu. Jadi Umar ngenang susul Fatih, susul Hudaybiyah. Abu Jandal tak parah. Pedang itu tak pasno tangan tengen nih. Nak menawa dekne buter kesebaca bapake. Berarti Abu Jandal ku anake sinten? Suhail. Jadi Suhail bin Amr iki dia anak sinten? Abu Jandal. Jadi Umar ku sono Kanjeng Nabi ngono wis ora urusan. Morak-marak Abu Jandal ngekeki isyarah pedange kon njupuk, kon baca apa? Lane barang wis Mekah menang kabeh menang Abu Jandal ngerah Umar cek eling. Kuwi pasti ku goblok temen kok baca bapakku. Akhirnya Abu Jandal itu balik ning negara kafir dalam keadaan seperti itu. Nangis. Kanjeng Nabi lah ya nangis. Ketika ada perdebatan itu terus Kanjeng Nabi menghentikan ngene tok. Maru agama iku wae pangeran. Gamane cara Jawa teorine keliru Allah, engko pangeran sing ngurusi. Dadi mulane agama Islam ora usah diurusi yang bener teman-teman, paham? Keliru Allah, tetap diurusi. Lho kula nanti penelitian teng Bandung 3 bulan, kula nanti urip teng Cimahi 3 bulan. Niku ana kiai Quran, niku anake do prawan, do biasa katokan cekak. Kiai ini dagangan bulus yakin. Lho ngono sing ngaji yo akeh, sing khatam Quran kok ndekne akeh. Mergo agama iku ora perlu digawe bener teman-teman. Kiai ini tak takoki, santri-santri tak takoki lho cara sampeyan, anake Pak Yai sing wis ABG iku katokan cekak haram to? Yo haram, Bapak. Lah kowe kok tetep anut kiai iku ya haram anut ya anut. Lho kok penak? Kiai ini adul dulu, santrine yo meyakini nek boleh haram. Jadi koyo santri kan biasa kiai ini tukang proposal rodok syubhat politik, santrine yakin nek syubhat itu haram. Tapi salaman tetap nyucuk. Engko hasilnya bangunan pondok santrine melok ngenggoni ya ora apa-apa. Pokoke agama iku penak ngono ae kok repot. Paham tak maksudnya? Pak Mustofa iki yo kadang mamang mbek Masrum tapi yo mora-moro. Jadi agama iku wis unik, wis kliru-kliru sithik pokoke mlaku ngono ae. Mergo sing ngurusi Allah Subhanahu wa taala. Ayo presenter-presenter di TV, ayo Pak Quraisy siap mau tafsir presenter lanang ta wedok. Wedok terus Mustofa nggih kalau ajnah dia kumpul wong lanang. Haram. Orang haram. Saiki wong roh tafsir nasional iku kok Mustofa apa kok Pak Quraisy siap. Pak Quraisy siap. Tadi semebare tafsir lewat sing ngaramno ta lewat sing ora muni haram. Lho jawab mesti kita ora gelem jawab. Kowe aja muni halal, wis pokoke menengahe ngono ae. Wong kowe menengahe lah tetep darani haram. Sing muni haram ya ngrungokno tetep entuk ilmu tafsir. Piye? Jadi agama iku unik. Kunane kuno agama iku wis diurusi pangeran. Ki ora sampe-sampe. Kulo ngiyai mulai dhisik misa-misa nganti saiki yo payu. Sing ora tau misa tawaduk ora payu. Ora mesti. Wong pangeran sing ngatur ki apa? Gus sing saenake dhewe yakin dijayane Allah, sing tawaduk kadang yakin nek amale dhewe dadine ujug. Ya tak terang. Ora mesti. Kan jenenge bareng saenake dhewe jare alasane ben maru ya agamane pangeran. Wis ngono lah kok ana sing ngurusi. Tenan akhirnya
Ketika Nabi berperilaku simpatik, wong kafir pikirannya rubah. Wah, ya Nabi Sufyan itu gendo tenan, Suhail gendo tenan. Perjanjian kok gak adil. Muhammad itu dizalimi, akhirnya saya masuk Islam. Piye gitu aja. Paham? Yus pangeran carane mulak malik pikiran biar ora ono sing ngerok. Wong ya muqallibal qulub sabit qalbi napa ala dine. Ora ono sing ngerok. Mulane ke beragama itu ora usah mikir cara hikam dait tadbir fama qoma biwir la tuqim bihi nafsak. Kowe ora usah ngatur pangeran, sebeno pangeran ben tetep pangeran, ora usah atur wae salat. Ki ora usah bayangno ideal. Salat kudu bener, kudu hati-hati, Fatihah hati-hati, tumakne hati-hati, wedi rasa. Lah apa kowe ditampa krana sae salat, ya krana fadhole Allah. Yang penting dhuwur umume wong 4 rakaat. Mergo nak 5 rakaat musaddiq ngono. Aneh-aneh. Paham ya? Wis biasa wis. Pangeran sing ngatur aku. Itu mau ana kiai iso Islamno wong jarang. Tapi mahasiswa sing pacaran mbek non muslim kadang iso Islamno wong. Terus kowe muni pacaran halal, goblok. Wong pacaran tetep haram. Tapi Islamno wong kowe muni haram, ya goblok Islamno wong kok haram. Kula nekakno wong mualaf selali jumlahe. Bocah kuliah di Semarang, bocah wedok niki riyen anak pendeta basa Islam. Kadang sing lanang nyahadatno. Kulo nu ndek tangga rabi Korea, ndek rabi Jepang sing lanang. Yo do Islam gara-gara sering cawe itu. Yo muni pacaran haram, yo wajib. Tapi ngislamno wong haram. Ayo kowe wani Mas ndek ngislamno wong haram. Akhirnya nek takoki wong, lha niku hukume piye, Gus? Hukume pacaran yo dosa, hukume ngislamno wong ya apik. Wong iki padha. Itu gale koyo zaman akhir ning masjid tuh ngel-ngelo malaikat. Anggota-kota. Moro masjid karo ancekak go ruku. Padahal wong moro masjid itu dosane do ceblok. Paham nggih? Tapi wong buka aurat iku dosane akeh. Lha iku malaikate nulis piye? Wong sitok. Kabeh hadis wong sing menjangkah ning masjid iku dosane ceblok. Tapi Kanjeng Nabi nak ngritik wong wedok sing buka aurat dosane ngene-ngene. Wonge padha. Moro masjid santai nganggo rok, nganggo rukoh, berjamaah dicoplokin ae wis ngono meneh. Lah kiai ini semeneng ae wis tak loroi malah ora moro masjid mesti pirtugane kiai terus. Mbok nak ini Mustafa terus tegas ora roh. Haram. Lah saiki haram iki haram aurate apa haram moro masjid e tak tahu. Haram tetep sing delok kan. Lah artine sing kena haram iku sing delok. Wong ora tau mikir. Bola-bali sing haram sing delok ese. Wong karwan kulil mukminina ya ghuddu min absarihim wa yafadu furujahum dzalika sekali. Wong muni haram kok ora. Mari wong ayu Gus mari fit. Lho kowe kok ora ayune barang. Mulane nak ngomong ping pindho Mas yo buka aurat itu haram, delok. Haram. Mlayakno wong kok masjid yo haram. Ngalang buka aurat yo haram. Ayo ping pira ki ngomong hukum. Melayakno wong ke masjid haram ta ora? Haram. Dan di antara awal melayu ke masjid nak mbok loroi ekstrim. Paham ta maksudnya? Kowe ngalalno haram. Melayakno wong ke masjid haram. Jawab Mas, sitok-sitok ben kowe tambah ngalim. Ndekne roe hukum lagi buka aurat itu haram. Kowe ora Mas Abdul delok. Kula roh delok yo haram. Tak elingno ndek ben tobat maksudnya ben ra kawarit. Ayo Mas hukume sepapat. Piro? Buka aurat haram, delok haram, mlayakno ke masjid haram, membiarkan tradisi maksiat yo haram. Orangnya satu itu sudah ada hukum 4 minimal. Lah aku wong alim ora iso mbok bantah. Lah apa itu sing mbok roy muk sitok wingi-wingi paham ya? Yo ta ora? Berarti kurang piro ilmumu. 3 kan? Dalane yo. Buka aurat haram, mlayakno ke masjid haram, membiarkan maksiat haram, delok iku haram. Lah saiki sing delok sing kena kiyaine ta cah iku. Kiyaine. Kowe kok banter lho muni. Angel ta ora urip. Mulane rata-rata wong alim gak ngambil sikap. Akhirnya malah dinyek wong Islam-Islam saiki.
Mari Gus Bak gak tegas, wong alim-alim gak tegas. Tak apa ora tegas mergo ilmune akeh. Kowe tegas mergo ilmu musik. Ora ono ilmune akeh iso tegas. Mung kakek pertimbangan. Lah itu termasuk guru-guru kita, paham gitu. Jadi kunane kuno itu wis ngoten niku ana wong sing ata'allafuhum alal jadi dijogo ben Islam itu terjaga. Terus niki mukadimah mboten kula maknani wis pokoke anggap wis mulai ngaji. Terus niki kula waca mulai kula wingi Dzulhijjah niku khatam kitab niki. Terus kitab niki niku karangane Ibnu Hajar Al-Asqalani. Niki kula tak terusno sanad. Ibnu Hajar Al-Asqalani niku sing nyarai Bukhari. Kitab Sahih Bukhari disarai Ibnu Hajar Al-Asqalani. Namanya kitab Fathul Bari. Alim-alime wong teng Mesir riyen nggih jenenge Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ini sing aran kitab niki. Terus disarai mbek Syekh Nawawi Al-Jawi. Jenenge Nawawi bin Umar nggih Al-Jawi. Niku tiyang Banten. Banten niku Tanaram. Niku kila, tapi kalau mboten ngerti data lengkap. Kila ma'ruf amin sing sakniki ro Islam termasuk dzurriyyah itu. Syekh Nawawi Banten. Tapi nak kula sing roh mesti nggih teng Surabaya. Pergi Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai sinten Pak Hamdanah nggih. Hamdanah. Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai Hamdanah. Ya Hamdanah ini kudus. Garwa terakhir Syekh Nawawi riyen garwane ulama kan kata-kata. Kowe niru kata etok ya alime bareng, Pak. Jenengane kok niru. Nyai Hamdanah mbok enom niku akhire digarwa murid Syekh Nawawi jenenge Raden sinten? Asnawi. Nyai Hamdana mbek Syekh Nawawi niku kula sering diceritani Mbah Mun. Gada anak namine Zuhriyah. Putri. Ketika digarwa Raden Asnawi dia anak lanang dijenakno napa? Zuhri. Mergo wis kadung ana Zuhriyah, dia anak lanang jenenge napa? Zuhri niki dia anak Minan nggih. Minan terus Minan dia anak Gesafet itu. Gesafet itu sing dadi mantune Mbah Khim sarang Mbah Khim palike sinten? Mbah. Lah Syekh Asnawi iku mbah-mbah niku sami kalian Mbah kula. Mergo Mbah kula niku buyut kula wedok namine Hafsah. Hafsah iku binti Maksum bin Saleh bin Asnawi Ageng. Jadi buyut kula niku Asnawi Ageng mbah-mbahe dadi induke Kiai Kudus riyen iki Asnawi Ageng buyut kula. Artinya sampean ngaji kula wis bener, cara wis sanad wis bener. Karek sampean iki ngrusak sanadku gak sakwise. Ya aku ora roh, nek bar aku nasibe piye ora roh. Ya kowe di sanad lewat aku bener. Bar kowe terus dadi kiai terus wong liwat Mustofa iku bener ta ora? Lha iku aku mulai ra. Paham ya? Jadi sing rusak iku kowe ora aku. Tapi yo sampe zaman akhir rusak. Lha iku sampean ben ro. Dadi ulama niku silsilahe padha, tradisine padha. Masyhur guyonane Raden Asnawi, ana Cina kepengin mempermalukan Raden Asnawi mergo dhekne iku anti Cina. Disuguh dolan ning Cina disuguhi daging kalbun. Wa kalbun wa khinzirun pokoke sing haram. Bareng bar mayoran di depan umum Pak Yai tahu tadi daging apa. Itu tadi daging anjing. Nyongkone kan Raden Asnawi malu. Jebule Raden Asnawi alhamdulillah. Beneran cung yo munggo ora dibodoni ora tau mangan daging asu. Piye gitu. Kena wong alim rusak kacau. Nyongkone kan terus malu di depan umum jebule malah jawabane alhamdulillah cung yo padha santri-santri munggo ora dibodoni ora tau mangan daging apa. Wapok lagi nang. Aduh, jebule gak izin. Cek kaya Mbah Bisri. Mbak Bisri ditonggo non muslim apik, bareng mati pikirane keluargane kon nyolati. Nyolati wong kafir ra oleh. Akhirnya tetep Mbak Bisri nyolati, salat Isya ning kono pisan-pisan. Bareng ditakoki karo cinane. Mbah biasanya enggak ada rukuk sujud kok ini tadi salat jenazah. Oh ini spesial. Perkarane nak nyolati wong kafir ku haram. Ora teko tangga, jamaah wae. Soale kiai-kiai wis pinter ngakali wis pinter. Kunane kuno wis bangsa ngakali wis kiai wis pinter kabeh. Saya mergo wis ki bisnis di ilmu Abu Nawas. Dia Abu Nawas genati kan ngimami salat jenazah lali. Dia rukuk sujud. Wah, gue bingung kabeh. Bare bingung takok.
Niki seputi, sholat jenazah ono rukuk sujud iki bapakmu dosane akeh. Dadi nak ngadeg tok ora cukup. Kudu nganggo rukuk. Padahal perkarane ya lali. Suatu saat dek ning imami wis eling ngadeg tok, takoki kok mboten rukuk sujud ringan. Dadi mulane wong alim diguyonan. Kulo gak ada kitab Ithaf itu Sarai Ikhya, ora kitab serius. Niku yo ana bab guyone Kanjeng Nabi. Padahal kitab Ithaf itu Sarai Ikhya 14 juz. Niku yo ana guyonan-guyonane Kanjeng Nabi sahabat. Lah ini macam cerita niki ahwale ulama. Bae ulama wajib ndarani nahi mungkar yo do biasa guyon. Nuaiman itu sahabat paling sering guyon. Nabi ku sekakuati jenenge Nuaiman. Senengane nggo dhuwit, nggo blonjo Nabi diaturi. Kok anger ditake Nabi. Jenengan melok darut sing nyaur. Nabi lho. Lah dekne pembantune Abu Bakar. Pembantune sinten? Cah daleme Abu Bakar. Nate teng Irak dagangan. Ape mangan ora oleh ambek kancane padha pembantune. Mergo Abu Bakar pas salat teng masjid gaman. Kamu harus pamit Abu Bakar. Muangkel kan. Juanjuk perkara pakanane kono apa? Pamit. Akhirnya dekne golek pembeli. Aku di budak betak dol. Regane iki misale 1000 dirham. Isi kutu kuwae. Nah, dekne tapi cangkeme elek, engko mesti ngaku wong merdeka dekne. Wis meneng ae jenjah elek. Hasil dituku, dibayari wae man. Terus cek iku dicekel cek dadekno budak. Kok mirip ambek sing pembeli, dhisik kan ana penjualan apa? Budak bareng Abu Bakar rawuh. Lah ndi cek iku? Mun payu Abu Bakar. Digolek izin ambek Abu Bakar. Dituku meneh Abu Bakar. Ya Nuaiman iki sing kula critakno teng Ithaf sing nate bodoni Dorir. Dadi wonten wong buta tuwek Dorir. Niku critane teng Ihya. Dituntun Mbak Nuaiman kepengin nguyuh. Mbak Nuaiman ditudono tengah masjid, nguyuh atar-atar ning tengah masjid. Riyen masjid kan ngangge pasir. Wes bareng-bareng nguyuh. Parah tenan Nuaiman guyonan. Bareng-bareng nguyuh. Suwe-suwe dikerteni ya masyaallah bala fil masjid. Wong supopo iku nguyuh ning masjid. Wong gegeri iku sing bodoni jenengan jenenge Nuaiman. Hari kedua, hari ketiga wong suwa sumpah. Demi Tuhan aku nak ketemu Nuaiman tak pukuli. Muni ngono wong becek. Dituntun mbek Nuaiman. Jenengan golek Nuaiman nggih. Ana apa? Ape tak tutuki wong kok kurang ajare ngono dituntun. Dituntun ditokno Sayyidina Utsman pas salat. Pas iku Sayyidina Utsman ku Amirul Mukminin, presiden. Dia lanjut Dorir si amat tadi. Akhirnya geger masjid Duriba Amirul Mukminin. Amirul Mukminin didu. Bareng Sayyidina Utsman roh Nuaiman. Waduh Nuaiman. Dadi dekne nggo sing wuta golek Nuaiman, sing nuntun Nuaiman. Jenengan madosi Nuaiman, Pak. Iya, Jong, sampe tak tutuki wong kok bodoni wong. Nggih, tuh. Tuntuno nek pinggire Sayyidina. Mon pas iki Nuaiman. Iku sahabat. Ketika Nuaiman iki rungokno tenan iki ben sampean gak ekstremis. Nuaiman niku wonge sering salah, pemabuk. Dekne mabuk ning terminal ora gelem, ning perapatan gak gelem. Senenge mabuk ning masjid. Mergo kangen Kanjeng Nabi. Sampai sahabat dumuni niku iku parek Nabi kok seneng mabuk. Nabi sebagai imam profesional ya dikhat. Wong mabuk kan khate 80 pukulan binial, diduduki sandal. Iya mabuk, nek kon nakal ning dalan ya ora gelem kangen. Sampai sahabat dong laknat. Ini sampean lihat di kitab Bukhari, di Kitabul Adab. Sing cerita malah niki masalah mabuk. Sahabat do komentar ma aksaro mayu tabi. Akhirnya sahabat mulai ngelaknati. La ana wa ala Nuaiman. Wong kok kurang ajar ini. Tapi apa kata Rasulullah? La tal anuhu fa innahu yuhibbu wa Rasulullah. Dia juga ngelaknat la Nuaiman. Nuaiman itu seneng Allah, seneng lah iku dadi dalil ahli sunnah nak wong maksiat ora iso diarani kafir. Wong maksiat lah iso seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan kira usah ngomong. Nak maulid Habib Syekh do teko ora gelem salat. Ya keben, nek sate ora gelem salat ra seneng Nabi malah harapane tobat malah angel aneh-aneh. Ngajimu ora khatam. Ya wong iso wae maksiat ya seon seneng pangeran ya seon akhir. Ora iso nganggo ilmu Mustafa, mau kan papat sing iso mbok sitok. Saiki wong mara masjid itu seneng pangeran ta ora? Seneng apa ora? Tapi buka aurat terus mbok arani nglecehno pangeran ora mesti kok dekne sadar nak ayu, dekne gaul.
Ora mesti niate nglecehno. Lho kiai ini kan sing menuduh. Ndak bocah dhewe niat engket ta niat nglecehno pangeran aja apa sebenarnya. Niat pede engkek wae kan gak niat. Kiai ini sing menyimpulkan nak wong maksiat tuh nglecehno pangeran. Nak sing lakoni. Paham? Jadi beda, lha iku butuh ngaji, lha iku butuh guru ngaji. Weh, misale Rohin pas bodoni aku, niat nglecehno hukum pangeran to orang bodoni ku haram. Niate kebutuhan arah bodoni ra urip. Paham? Apa perlu tak baleni nek wong sing biasa bodoni, iku kan kadang santri, kadang ngomong biasa ning masjid. Niate nglecehno pangeran ta niate bertahan hidup. Tapi nak pas salat niate ngurmati pangeran. Nah, iku mulane Nabi ngendikan no eman aja golak ati, ngono-ngono yuhibbu wa rasul. Kun eman aku nak rawuh Nabi ku gak seneng. Kumangen ben Nabi. Tapi kon nang maksiat yo moh deh, kebutuhan jarene piye. Ya kok sampean ini kan seneng aku yo tenanan. Tapi kadang yo glodok iki tenanan, bodho kok ngarepe. Sing wis ra doa kan sing tuwa-tuwa. Yes ngono pangeran pancen ora nabi. Nah, mulane cara madzhab ahli sunnah wal jamaah wong ora iso diarani kafir sebab nglakoni dosa gedhe. Ane mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Nabi sempat ngendikan wa inzana wa insaroko. Senajan tau zina tau ya Allah. Ora kok terus zina dadi halal ya ora zina selawase ya haram. Tapi ra iso gara-gara wong maksiat terus mbok arani wong keluar dari Islam. Mereka nak arani wah wong ger maksiat ya metu kok Islam. Maksiat ora zina tok, hasud ya maksiat, adu-adu ya maksiat. Lah kiai gak ono sing Islam, kiai mesti tau hasud. Kulo yo hasud gak Mustofa. Iri aku dadi kiai sawase atau kedhe kuburan nek tahu. Cara prestasi dramatis dekne. Aku dadi kiai penak ngimami mesti ono santri, dene bola-bali ngimami anane jentok ning musola. Artinya cara prestasi hebat dekne kan. Cara disoting kan luwih dramatis. Paham gitu. Terus niki ngaji ben sampean ngerti. Dadi wau kula terangno sanad. Kula dari sanad keluarga gini buyut-buyut kula niku ngantos Mbak Asnawi Ageng. Niku kula gadah sanad saking Raden Asnawi nggih murid Syekh Nawawi Banten. Sampeyan nganggo Mbah Karim, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Khalil Bangkalan Madura nggih murid Syekh Nawawi sinten? Terus sanad kula niku kan ben sampean ngertos aturan-aturan dalam Islam. Jadi bakdo niki kula waca urut, tapi untuk hari ini kula wacana nomor halaman 4 niku halaman 4 pinten iki. 45 niki damel cuplikan iki. 45. Nggih, 45. Sing alinea ke 1 2 3, alinea ketiga nih. Wal maqala asalasun. Mun kepanggih. Wal maqala asalasun. Lan ono makalah gara-gara kitab ini. Wal maqala asalasun. Anggape makalah ke 30. An Aliin radhiyallahu anhu annahu qol arba'atu asya'a qaliluha katsirun fa yata'addan nasu fi dzalika al-qalil. Al-waja'u al-alam wal faqru afaqtu ma yahtaju ilaihi wan nar wal adawa. Qasdul idrar al-mutamakkin fil qalbi. Mun kepake nggih. Mun iki sing pernah kula waca niki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Sayyidina Ali ngeten, ana barang papat sing sithike wae ngel-ngel wong akeh. Yaiku kowe nak lara, kowe nak fakir. Iku serepot ngopo? Ngel-ngel wong akeh dadi dibakas sampe Sayyidina Ali. Mun iku ora penting di sini. Maksudnya ora penting wis mari nyindir wong akeh repot. Tapi yo tetep tak terangno ben roh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Nabi ngaten rasul akli ba'dal iman billahi taala at-tawakkul ila nas. Di rasul akli utawi puncak-puncake akal, kepalane akal. Puncak-puncake akal ba'dal imani sause iman billahi taala lan Allah taala iku at-tawakkul iku gawe seneng siai simpati ilan nasi mare manusia. Ini cekeli tenang ya. Nak sampean kepen selamat ketemu pangeran cekeli hadis ini. Rasul akli ba'dal iman billahi taala at-tawaddud ila. Jadi api-api akal sause ke iman kowe supaya wong liya simpati mek kowe. Apa meneh kowe nak wong saleh barokah simpati mek kowe mesti wong terus dadi kepengin apa so.
Kulo nate ditangisi seorang kiai melarat. Fanatik hukum. Ini kisah nyata. Misalnya dia anak Hasan, anak kulo ini jenenge Hasan kelas 4 SD. Bapak iku ngaramno TV. TV haram, sepeda motor haram. Ya akhirnya anaknya pertama delok TV yo ning tangga. Lah tanggane ora pati salat. Pertama iso numpak sepeda motor sing fasilitasi ke kanca-kancane tangga. Intinya cerita ketika dia puber, gudengnya sak pole jenenge dunia kiai. Dendam mbek bapake sampai cita-citane aja sampai dadi kiai. TV ra kodak, tuku sepeda motor ora kodak. Akhirnya dia merantau di Batam, dadi wong ra karu-karuan. Bapake tangisan ten kula. Sementara kiai-kiai alim kula rombah mun teng dalem ya ana TV. Kula ora wong alim-alim alamah riyen Bali Maksum ya wonten TV. Nang omahku malah telu kuwi. Aja tiru kakean. Artinya ngeten ora kok nilai TV ini, kula tetep seneng aliran kok Mustafa, delok sinetron mari fase, kula nggih seneng aliran, tapi aja terus gak duwe. Delok sinetron di pancen elek, tapi masalahnya cah cilik kadang kira duwe delok ning tangga. Akhire cah cilik iku tertanam ndekne utang jasa ra mbek bapake ambek tang. Akhire seorang kiai sing biasa salat ning masjid, biasa deres Quran gak dadi idolane anake, mergo anake trauma di bapak sing ra iso nukono TV, nukono sepeda. Sebetulnya kita tetap hati-hati dengan tontonan TV. Masalahnya nanti kalau difahami ekstrim oleh anak, paham ya? Dadekno anak iku ora seneng kita. Padahal carane beragama kudu at-tawaddud, menciptakan kesenangan. Ya tentu kita akali ngeten. Misalnya kados kula ambek anak kula sing SMP. Kita takoki tenan nang TV kudu sing mbok senengi tenanan. Mergo nek disenengi tenanan delok iku puas, aja kok pepe nganggur asal channel di delok iku aruge nang tak ganti. Iku ora barbar. Tapi nek asal disenengi kan ana durasine kan? Paham ya? Nek sing disenengi lho kan ana napa? Durasine terus selesai. Mulane kula nu angger terkenal kula teng tangga-tangga. Gus Bae ambek anak kok wedi kula nggih ngoten. Misale Hasan yo jajan, tak turuti. Perkarane pikiran kula sederhana, ini rungokno tenan. Andai kan saya punya tetangga kafir, rungokno. Aku di tangga kafir umur cilik. Terus aku kepengen Islamno dekne, kira-kira saya servis enggak? Enggak, jawab saja. Saya servis kan. Sekarang ada pendeta nyervis anak itu, dadekno seneng pendeta. Kiai nyervis cah iku dadekno seneng kiai. Sekarang kalau kebalikannya, anak itu diservis pendeta sehingga tertarik, kiai ini anggar ketemu, anak zina, bicara jelas bapaknya. Kira-kira anak itu melok kiai atau melok pendeta? Melok pendeta. Dan yang menjadikan melok pendeta gara-gara sini si kiai apa ndak? Nah di sini ada keharaman besar bagi kita. Makanya kita harus at-tawaddud ilah. Secara istilah Quran apa fa bima rahmatim minallahi lintalahum walau kunta faddan ghalidul qalbi lam faddu min hawl. Mat kowe kudu halus, kena ra halus wong bubar. Mane syaratnya wong alim kudu longgar. Aja sinis. Termasuk dari Imam Abdul Qadir Jilani qillatul maunah. Kena dadi wong alim kudu berbiaya murah. Wape seneng nabi entak uang, wape pengajian entak uang. Ngaji semurah ngene iki, semua ngaji pelan-pelan bareng mulai. Terus pangerten ra pangerten duan sekarep-karepmu dhewe, urusane dhewe, duan. Rasa sawan tempek, rasa nyucup kok repot. Mbok nyucup ra pate ikhlas malah gremeng, malah kangelan kabeh. Mergo kadang wong tak dim tenanan bersyarat. Terus Pak kudu ora tau salah. Ora nabi ora oleh apa. Iki rungono tenan. Di kecelakaan di zaman akhir niku kurang at-tawaddud ila kasih. Mulane kula nu ambek anak wedi, piye-piye anakku wis kadung Islam. Seneng kiai, ojo sampai kecewa. No, saya ini kiai, kalau sampai kecewa dekne ora ada cita-cita ingin kayak bapak. Nek ora kepen kayak bapak, dekne ngidolakan orang lain yang kadang fasik. Mulane nek dadi santri anakku manja, paling enggak anakku dicita-cita pengen kayak bapakku Pak Rufin. Seneng ngaji be wong alim. Pertama. Tapi nak kenangannya Mbak Rukin disentak terus. Wah, kok di bapak keriting. Soben anggar wong keriting didomen bapak. Repot. Tapi nak kenangannya Mbak Rukin apik, terus suatu saat ngaji Gus Ba, aku ngritik wong kritik. Wah, ndak bener Gus Ba. Bapak saat keriting ternyata baik. Paham ya? Malah iso mensomasi aku. Enggak semuanya Gus orang keriting buruk. Saya punya kenangan punya bapak keriting. Tapi misalnya ya Rukin welek mbak Ana terus aku terangno, dajal iku keriting, wong keriting bisa ning ngene. Oh, tepat Gus. Repot ora.
Lho iki tenan nggih. Mulane jangan-jangan orang tidak senang kita ini karena kita tidak punya reputasi atawaddul ilang. Makanya ketika si Kanjeng Nabi, orang itu menggunakan akal yang paling pokok itu dua. Satu, pastikan dengan akal Anda itu iman Anda benar. Misalnya kok yakin Allah wujud, just pokoknya wujud. Piye-piye Allah itu kudu wujud. Kenapa kok Allah wujud? Mergo kadung ana bumi. Hubungannya apa? Barang Adam itu ra iso yu'athir, ra iso yakhluk. Niku jenenge akal sing permanen. Tak bedhek iki. Barang sing ra ono iku iso gak dadi faktor wujude bumi. Mana sampean jawab. Al-Adam, sesuatu yang tidak ada bisa enggak jadi faktor adanya bumi? Enggak bisa kan karena Al-Adam la yakhluk, sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa menciptakan. Maka akal kita pasti tahu, pasti alam ini ada yang menciptakan. Fainal Adam la yakhluk, karena sesuatu yang enggak ada pasti tidak bisa menciptakan. Iku sing dawuh pangeran am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Sesuatu yang enggak wujud pasti tidak bisa menciptakan. Sudah, ini akal kita permanen bahwa Al-Khaliq pencipta pasti ada dan itu kita namai Allah. Terus kedua, akal kita gunakan supaya kita dicintai manusia. Toh setelah kita dicintai karena kita orang baik pasti mengajak baik. Ya caranya macam-macam. Kepentingan misalnya kalau jadi kiai, kalau jarang terbuka. Tapi tak niati ben disenengi. Mergo nek kula buka sowan, paling sing wani sowan iki sing rada nganggur-nganggur, rada di dhuwit wani sowan. Sing ra di dhuwit ra wani. Itu kan malah repot. Serasa sowan kabeh sepakane ketemu ra wis repot. Pemene nek sing sowan maklar, ra melok di mobil ngajak sowan Gus Bak nyileh mobil wae malah repot kabeh. Senyata iki murah meriah diridani pangeran segampang. Jadi rumah tenan dia, plus one sing berkecenderungan khusyuk berlebihan weling-weling. Di antara aturan penggunaan akal adalah at-tawaddud ilah. Eling-eling. Jadi rasul akli ba'dal iman billah wa at-tawaddud ilah. Weling-eling. Mulane kula suwun jenengan aja sinis mbek bojo. Wis ngamuk kaya apa sanggepe normal. Panjen ora mbok rezekine secara konsisten kok ora ngamuk. Itu bagus. Wong protes mbek ra jelas itu bagus. Kalau bojomu menerima ketidakjelasan itu kelainan, ora jelas kok ditom. Anak amcak rewel yo normal. Yen cak cilik apike rewel. Cak cilik ora apa-apa ora kepengin. Lha iku aneh. Idiot itu jenenge. Yo to. Lho dia jawab apa? Lah tapi nak jaluk terus kaya bapake. Mesti jelas ya, jadi rasul akli badal iman billah ta'ala apa? Atawaddud billah.